Es parine ijo-ijo, kuning-kuning wis do ndingkluk kabeh lur. Ah, iki jan nyenengke ngene iki. Wis do ndingkluk lho. Kene 2 minggu kas iki wis wayahe dibebeti iki no. Jos iki. Ketoke ora gebuk iki ketoke. Ketoke tikus e wis wedi kene jaringe ku lho. Tikus manuk wis ora ego iki lho kono kae kuning kae. Akhire ngeriti digebyoki kae wis mulai digebyoki ke lho ke. Ku lho apik tenan. Sing duwe glekas-glekas wae iki batire gek tandur kene wis ngene iki batire gek ngemes iki wis grek ngenteni penake iki. Pancen aja do ambruk ngono wis. Waduh. Hasil iki. Jan hasil iki wah. Benyune kemblendeng. Tuh. Lho iki kok.